Ayam kremes Purwodadi, kremesnya ini. Oke. Motor lagi lho. Enggak, saya bro. Halo, saya. Tuntut cari goblok lho ya. Udah. Ayo. Saya siap lebu. Ngelan aku. Jujung wae. Oke bro, lah iki sing tak gule-gule bro. Ayam kremes Purwodadi we. Kremesnya inu. Iya to yang masuk. Aduh ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro, dasare ayu bagus sopan bro. Sopan ya. Iya sopan. Iya saya sing apik ya. Bruh. Kene lho. Kene. Pasane kene. Ya ampun. Ngomong iso. Sendalnya tinggu. Sendalnya tinggu. Jarine Pakku ki nak nek kota ki nak metu ngene iki to kuwi kan ya kon nyangking. Rumah kamu sholat. Tinggu ana. Saya. Gula balik. Saya. Duh. Mbak, Ya. aku ngeleh. Langsung gitu. Aku ngeleh, Mbak. Ya, sego. Mangan ora? Iya mangan. Melok. Saya menang. Mbak, ngeleh aku. Aku awake dhewe iso ngurus mangan iki. Eneng mangan apa Mbak? Makan apa ini? Di sini ada ayam, bebek atau melele kremes semua. Iya, ya ampun, komplit bro, komplit. Aku pengen iki, Mbak. Iki. Aja iki. Gini. Iki ben urip kok. Enggak, aku pengen iki, Mbak. Entuk. Nah, itu. Entuk. Enggak boleh. Oh ya nek keluar lho. Ya Allah. Salah mansik ben sopan ya. Mbak. Ya Allah, Aku ya. Piye? Ya serius iki, Pak. Coba Mbak. Mas. Setan-setan kan. Iki nek mlebu iki kacamatane diano. Oke. Ben Padang. Bruh. Iya. Mbak, Iya. menune mah ayam kremes, Iya. bebek kremes. Sama lele kremes. Ya Allah. Pantesan ya. Mbak bebek gemes. Sampai aku. Bukan lho kok kaya ngono. Ndak pesen oleh aku. Kan lho kok gumon nang selindit lho iki. Aku ndak pesen lah. Mbak, Iya. mamane ayam kremes, bebek kremes eneng, Mbak. Iya ada. Mbak. Sama lele kremes ada. Mosok Mbak apa bedane ayam kremes karo Mbak ini? Enggak tahu apa itu, Mas. Enggak tahu ya? Iya. Kalau ayam kremes tuh inu ya. Nah, Mbak itu ginu lho. Wes, lapo iki lho gumun aku ya. Lho Mbak senyum itu. Mas, pernah sekolah enggak sih, Mas? Bro. Pernah, Mbak? Pernah, Mbak. Ya, piye, Mbak? Hafal huruf enggak? Apa, Mbak? Piye, Mbak? Huruf I gimana? Ngene, iki. Kalau C? Cek ngene, Mbak. Ya, bro. Piro nesu. Enggak pakai nesu sebelum iki. Pernah dire nah. Santuku, bro. Tangan. Enggak lah, kok begitu ya Allah, aku Mbak, aku ngerti kowe awet awal tuh Mbak dodoku sesak ya, Mbak. Terus gini. Kenapa, Mas? Karena separuh nafasku ada di Mbak. Ya Allah. Kok gombal bae ta? Iya. Ayo, Mbak, aku pesen gaweke ayam kremes ya. Iya. Sing inu-inu ya. Iya. Terus yang terlalu lho, Mbak. Iya. Oke, tak tunggu di sana ya. Iya. Oke. Ping, Bro. Oke. Mas, Du. Oke. Mas. Bentar, Mas. Minumnya apa? Iya, Mas. Minumnya apa? Es teh, Mas. Gelas apa plastik? Es teh. Gelas apa plastik, Mas? Es teh, Mas. Gelas apa plastik? Es teh. Piye to? Usah kok ngono. Es teh.
Gelas sama plastik, Mas. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Iya, di gelas apa di Oh, plastik? ngono loh ya ampun. Gelas ya gelas. Oke ya. Iya, Mas. Matur suwun Mas. Ya ampun, ya ampun. Kan wis salaman barang. Ya ampun. Weh, kita makan. Bro, ini makan VIP, bro. Iya, karena mau jadi ini ya, ini tenang. Weh, kontakku, bro. Halo, bro. Halo bro. Kontak saya ora. Piye kabarmu, bro? Iki kleru. Piye piye? Sing bener ki piye kabarmu? Apik lho iki piye lho? Iki loro ta. Aduh. Walah, bolok oleh rong iki. Mangan. Inu. Oh, inu. Iki. Aku iki VIP, bro, kayak bantal. Oke. Ngek. Oke. Iya. Apa kopi? Sing wong iki. Mun aku. Kowe mangan lawakmu apa iki? Wih, Ayam apa iki? ayam kremes. Pedian tenan inu, Bro. Inu. Inu. Bae nek kon wae ginu-ginu, Bro. Masa ginu-ginu? Kowe parene sing terus lanang wedok. Lanang. Lanang. Alexandria ora sing ketemu cewek ayu. Cewek. Lho. Paket komplit pun dia ilmu lho degil wong nyawa kaya ngono lho. Iya. Semangat aku tak ngenteni, Mbak. Iya. Makan. Inu. Iya. Silakan Mas, selamat makan. Oke, Mbak. Salaman. Dia wis gak sok iki to, melu lapo gak paket. Aku melu. Melu lapo gak usah. Melu. Bekas ini. Ya bekas saya. Bekas saya. Saya. Iya, ya Allah. Makan aku. Ya, mangan manje. Helmnya copot. Oke. Makan. Aku sing iki, Bro. Ya podo gede-gede wae lho. Kayak mbak sambelnya jajal. Iya. Yuk. Enak. Bro, iki aneh tempe nih, Dik. Eneng tahu nih, eneng iwake nih, kremes, sego, lapane kemangi, timun, tiadalah, ini dia mangan saya ngelawe, es teh, Bolo, es teh bro, Es teh mlaku dhewe. es teh mlaku gunung, aduh, es teh rek koyo, wih wadahe ember bro iki bro, wih melembung kok ngene iki carane. Wih Mas, iki tenan iki. Nggih Mas, foto iku. Matane perak telok, jumlah nopo. Gajene. Wong di. Nggih Mas. Apa? Lah rumasamu wong di moto ora entuk ngetang-ngeti. Lah kowe lapor pelolot ngono matane. Wong dimangan enak-enak kok ngene kok. Lah, lapo? Wong ndi Mas? Purwo dadi grobokan lho. Wong tak kene purwo dadi grobokan. Tak kok wong ngendi kan? Gayane brayamu lho. Oh, ayo. Nah, nek ngobrol rene. Oh, susah lho. Lah nek Jawa ora? Jawa. Weh, pelan yo. Cukup rek. Enak, bolo ya. Oke, bolo nggih. Timbang dhewe lah aku. Tak sawang kok kene koyo susah ya. Nah. Pundi? Oh, iki apa? Apa iyo rek? Ya. Gaweanmu apa, Mas? Takok gawean. Wong Alexandria gaweane yo jelas bakul es tunggur. Kok
Ngerti dia tau? Iya, kondian. Sukses bakul es krim. Sukses. Bakul es krim ini. Purwodadi Grobogan es krim story Alexandria. Bakul es krim sing rimane iki nang kelurahan iki. Iya, mangsamu lho. Wis pirang taun? Mas? 2 tahun iki kok. Lah wis di grup ya. Ya, nyewa ya grup. Nyewa. Nyewa. Sorry. Sukses nyewa gitu. Nyewa kok sombong. Dodol es krim 2 taun iki kudune wis di grup ya. Cek nyewa kok. Ya, ning yo berarti. Iya. Narong tahun ujune iki yo anu yo di grup. Lah wong ndi, Mas? Aku yo wong Purwodadi. Waduh, kok jadi berarti tose. Waduh, lha iki penggaweanmu ning apa? Gaya ning kelurahan. Weh, Kelurahan. Gua. kerja ning kelurahan. Lancar. Bagian apa? Bagian apa? Nyetempeli. Nyetempeli. Nyetempel yo. Stempel. Karo aku. Weh, kerja ning kelurahan, Mas. Iya. Pirang tahun nih? 4 tahun. Lah. Weh, kerja ning kelurahan 4 tahun berarti di kelurahan gede kowe. Yo ora. Ora gede. Lah aku ning Gede. Lah piye wong aku ning kono yo dodol es krim. Kayak empuk, awet awet deh. Kerjaku di kelurahan, bocah kayak terenggiling. Sorry bro, podo-podo bakul es krim. Podo-podo bakul es krim ini. Pertama nih umur wong kelurahan. Ning kelurahan 4 tahun tak kira ya, Bang. Wis jos usul di kelurahan podo-podo bakul es krim prilak-prilih matane lho. Ngomong-ngomong iki. Makanan itu enak. Masuk. Wah, gila tenan. Iki ndak enak. Wis lanjut mangan. Warak, Bro. Oh, mantap tenan kok. Sik, aku tak balik sih ya. Tenang, kowe tipis kok tak bayaran. Oke. Nek kleru bayar. Oh, iya tak bayari. Kowe balik kok saiki. Aku balen kok sik. Nongkrong sik. Oke, tak bayari oke ya. Oke. Bro. Jenengmu sapa lali aku? Sapa? Sapa? Woi. Woi gede, Bro. Walah, ya wes ya. Be. Wah. Oke, ayo. Bayar. Cabut, Bro. Ayo saking wes sandal sepatumu. Ayo balik. Wow. Halo, Bro. Warak potong legut, Bro ya. Wah, pokoknya mantap. Ayo balik ya. Bayar. Weh, lali aku. Bayar senyum terus. Kudu tak remes. Sik. Dompet pengen to. Yet. Ya. Dompet kok suke dompet saking gini gitu, Bro. Receh ya, penting duit. Pengen mangan apa pengen apa? Wis bar mangan. Penting mangan no? Iya. Lah yo geger wong rek. Berapa semuanya totalnya? Semuanya. Totalnya semua 85.000. Murah. Inu yo. Gak boleh jujur sampai sopan, sayu, sopan. Nek gelem ora diracak. Ini berapa ya, saya? Satu sih. Wes pokoknya kembaliannya buat Mbak, oke? Buat murah, pokoknya tanya ke Mbak. Udah ya Mbak ya. Saya pamit ya. Nanti ke sini lagi bawa teman-teman semuanya ke sini, oke ya? Oke, tos ya, Mbak. Oke. Iya. Balik. Warak kok. Waduh. Balik. Sini. Oke. Tenang. Ya Allah Gusti, lunyu baru dan. Oke. Ya. Bisa mau apa ya ini? Gusti saya.